Ayo sinau basa Jawa bab nulis aksara. Iki lemut. L E M U D. Lemut. Iki pitik babon. B A B O N. Babon. Iki bocah sinau. S I N A U. Diwaca sinau. Iki bocah senam. S E N A M. Senam. Iki melon. M E L O N. Melon. Iki iwak. I W A K. Iwak. Iki pitik jago. J A G O. Jago. Iki sarapan. S A R A P A N. Sarapan. Iki anggur. A N G G U R. Anggur. Iki potlot. P O T L O T. Potlot. Iki salak. S A L A K. Salak. Iki lutung. L U T U N G. Lutung. Iki mripat. M R I P A T. Mripat. Iki irung. I R U N G. Irung. Iki dokter. D O K T E R. Dokter. Iki jeruk. J E R U K. Jeruk. Gusti nuntun lampah kula. Gusti Yesus amberkahi.